الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، صراط المستقيم صراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه في الدارين آمين. بيان الدواء أتاي كمرتلانو obat anafi'i obat anafi'i kamanfaati apa jawab fi khudul qalbi ing dalam hadri ati dadi iso ndadekno khudul qalbi ela martiya sira anal mukmina istune wa mukmin iku la buta iku rano nggon sumingkreh iku maujud ayakune ento ana sa mukmin iku ma'ziman iku ta'zim engkungno lillahi marang Allah azza wa jal wa khaifalan iku wati minu marang Allah wa rojilan iku roja arab-arab lau marang Allah wa mustahiyan lan iku isin mintak sirihi sangking pepekani mu'min. Jadi wa mu'min iku harus ora kena ora, harus ta'ati marang Allah, khauf kepada Allah, roja marang Allah, isin terhadap pepekani dirinya. Fala yang faku mongko ora kepecat sapa mukmin an hadil ahwali saiki labra protika rupane muadziman qaifan sak teruse pada imane dalam sabatane imane mukmin wa ing kanat khalisna jan ana kuwatu kekuatane hadil ahwal bi qadri qadri niku mboten kudrati ana iku bi qadri kuwati yakini lan kira-kira kekuatan yakini mukmin. Jadi mukmin orang terlepas dari tingkat-tingkat tadi setelah ia iman. Setelah ia iman mesti dua ini tingkat ta'zim dan seterusnya itu. Walaupun kekuatannya tingkat-tingkat mau sesuai karo kadar kekuatannya keyakinannya dia. Yo fang fika kuhu mongko uteka pecate mukmin. Anha sange hadil ahwal fi sholati ing dalam waktu sholat. Wong mukmin pada waktu sholat orang dua ini tingkat-tingkat mau ta'zim kepada Allah, khaif dan seterusnya. La sababa ikurana sebab iku maujud fafika aku mongko teka pecate mukmin ana sayyidil akhwal fi sholati dalam waktu sholat iku la sababa ikurana sebab iku maujud la kudu infikakuhu illa tafarukal fikir jobo pisah-pisah pikiran soalnya pikirannya orang konsentrasi pisah-pisah kesana kemari iku sebab saya menyebabkan kepecate mukmin dari hadil akhwal pada waktu sholat wa taksimal khotiri lan kebegini kerentek iku sing babi kepecat timomin dari hadil akhwali wa taksimul khotilan kebagini kerentek wa ghaibatal qalbi lan ghaibi ati ati ghaib anil munajati sayang munajat barang Allah wal ghaflatalan lali-lali anis sholati sayang sholat wala yulhilan orang lalekno anis sholati sayang sholat obo sing orang lalekno sangka salat apa ila khawatir apa kecewa berapa-apa kerentek alwari jatuhkan teko asyagila tukang nungkulno ya fadawa umang kau tayo obat fi idul kolbi indalam ngatir no ati huwa isi dawa iku daf util kal khawatir iku nolak mengkono-kono berapa-apa kerentek walayitfau asyai'u ila bidafi sababi walayitfau lan ora ditolak apa asyai'u apa suci-wici suci-suci orang ditolak ilah bidak bisa bagi jemuk lan olak sebabnya syaiku wala fal ta'alam sababah mulanya fal ta'alam aku becik ngawuri sapa siro sababah ini sebabnya syaiku supaya syaiku mau tertolak fal ta'alam aku becik ngawuri siro sababah ini sebabnya mengkono-mengkono syaiku wala wa sababu mawaritil khawatir uti sebabnya piro-piro tekani piro-piro kentek utai sebabe piro-piro tekani piro-piro kerentak iku ima ayakuna iku ono kalane ento ono apa sabab iku amron perkoro horijan kang ning jobo kang metu tekani jobo aw amron utawa iku perkoro fi dhatihi ing dalem dhati kolbu batinan ing dalem jeru amal horiju anapun utawi sebab kang ning jobo fama mongko iku perkara ya kro ukang ndodok apa masama ing pengrungu ayo daru kuta pertela apa mali basari pertela kedue peningal iku dadi perkara sing ning jaba sing nyebabi
kerentak mau datang, maksudnya jawab itu di luar hati, yaitu perkara sing didengar oleh telinga, terlihat oleh mata. Fa inna dzalika muqasduni ma yaqra'u as-sam'a aw yadharul basar qad yahtatif kadang-kadang nyamber apa dzalik nyamber alhamma ing sejo khatayat ba'u sika manut apa kalbuhu ing ma yaqra'u tadi wa tasar walang ketasaruf napa kalbu fi ing dalem ma yaqra'u as-sam'a aw yadharul basar. Jadi perkara sing didengar oleh telinga yang terlihat oleh mata kadang-kadang nyamber marang sejone ati sehingga ati tadi manut marang perkara-perkara tadi lan ketasaruf marang perkara mau wa tasar ketasarufna apa isi kalbu fi ing dalem ma yaqra'u as-sam'a aw yadharul basar. Setelah menutup mata jaru kari-kari ketarik minhu saking maya perusam au ya darul basar apa sing ketarik alfikratu apa mikir-mikir ila wiri marang saliyane maya qra'u asam ay lakiri wa ya tasalsalan rati-rante apa wirihi wa yakun lan ana alibsaru apa ningali iku sababan dadi sebab lil iftikari kedue mikir-mikir dadi ningali dadi sebabe mikir-mikir. Sumata siru kari-kari dadi obatu tilkal afari apa setengah mengkono kono mikir-mikir iku sababan dadi sebab lbadi kedue setengah kakone terus macam-macam pikirannya saling mikir satu terus moro mikir dua dan seterusnya waman utai sabani wong kau yati kuat niatu apa niat iman wa alat lan uruh himatu apa hima yuta sejani iman yulam yul hihi mongko orang lalek nohi iman apa sing orang lain ana ma perkara jaro kalung apa apa ma ala khawasi ing ase pira-pira indra niman. Siapa yang niate kuat luhur sejane maka perkara sing lumaku marang indra niku ora iso nglalekno dia. Walakin dhaifu tapi nute wong sing apes la buddha iku ora nggon singgre iku maujud wa ayat afarqa satane to pisah-pisah bi kelawan mengkono-mengkono majaro ala khawasihi apa sing bisa-bisa pikir-pikirane doif tapi nek sing apes dengan adanya apa yang lumakon nggone indrone matane kupinge ya maka akan menjadikan pikirane bisa-bisa wa ilaju tai tambane ayat tafaraqo bi fikru supaya ora bisa-bisa bi tambane wa ilaju tai tambane ayat tafaraqo bi fikru iku qatu azil asbab iku medhot iki lha kira-kira sebab iku rupane mau mayak ro'o asam asak terus iku mayak ro'o asam ayo darul basar piye carane medhot iki lapor sebab ya hudo gambare ento ngeremno wala rumallahu taala bi ya hudo basarohu bi ya hudo kelawan ento ngeremno sapa sapa musalli utawa do'if iku biaya utawa gambar yang tengah ngeremno sapa do'if wong sing apes ngeremno basari peningali do'if dadi salate kanthi merem biaya utawa klane tengah ngeremno sapa do'if basari peningali do'if au sholli utawa salat sapa do'if salat sapa do'if salat fi baitin ing dalam omah mudrimin kang peteng au layat ruka utawa yen ora ninggalno sapa do'if benaya dhe ing dalam ngarepe do'if orang ninggal nama yang berkorea syuruh kanung kol nopo makhisau ing indrone doi jadi sholat ojo madep putune bintang film ojo ninggal nopo ngarepe perkara sing nungkono indrane utawa dia sholat ning panggunan sing peteng waya kruba lan itu marak sobo doi min khaitin sangking tembok indah sholati nalikani sholati doi kata ala tata siya singgora jembar opo masawatu basori o pelakoni utama safai peningali doif atau pelakoni peningali doif sama-sama sehingga orang jembar pelakoni peningali doif kalau dia iku marek ketimbok ketika sholat wayah tarizalan minas sholat kalau wayah tarizalan lan yento ngedoi sopo doif minas sholati sayin sholat ala syawar ingasih piro-piro dalan sholat ini dalan soalnya karo iso dadekno ora konsentrasi ngali marang sing liwat dalan wafil mawadi ilan
Kaya tari jalan ngedoi utawa ngreksa utawa ngedoi sapa doi minas salat isain salat ala syawal ing atase pira-pira dalan. Dalan raya, jalan raya. Wa fil mawadi lan ing dalem lan ngedoi salat ing dalem pira-pira panggonan al maqsyati kang diukir. Al masnuati kang digawe. Wa alal furusi lan ngedoi salat ing atase pira-pira lemek. Al masbuwati kang di bedel. Qala wali dzalika lan krono arai mengkono-kono ayah gudda basarohu au yusali fi baitin mudrimin tak terus eh karena ono sopa al muta'abidu jadi wali krono arai ki ayah gudda iku utawa wa ilah juhu kotu hadil asbab fi ayah gudda basarohu tak terus eh karena ono sopa al muta'abidu nabira kurasan ibadah iku ya ta'abadu na ibadah ibadah sopa muta'abidu fi baitin yang dalam omah sohirin kang cilik mudrimin kang peteng. Niku dadi wong sing ibadah, mereka ibadah ning omah sing cilik, sing peteng. Satu kaute jembare baitin, kodro sujud kira-kira sak sujudan. Kenapa kok ibadah di situ? Liyakuna terapun ana wadzalika. Baitin sawirin mudrimin. Satu kodro sujud iku ajma ahlu yang mumpuno lima marang pira-pira himmah, marang pira-pira sujud. Iku nek dhaif. Wal aku ya utai pura-pura sing kuat. Nek wong sing kuat minhum saking muta'abbidu kanu iku ana sapa aku ya. Wal aku ya utai pura-pura sing kuat minhum saking muta'abbidu iku ana ana sapa aku ya yang guru nek iku padha nekani sapa aku ya. Nekani al masjid ing pura-pura masjid waya guna lan padha ngeremno sapa aku ya. Ngeremno al basarah peningal. Di masing kuat mereka hadir di masjid, sholat di masjid, tapi merem. Waya kudunan podo ngerem no sopa aku ya al-basar puningal walayu jawi sunan podo orang lan orang liwati sopa aku ya bi iklan basar mau dia sujud yang panggungan sujud peningal itu hanya tertuju kepada mau di sujud tok yang ditinggali. Waya rauna lan podo nekotno sopo aku ya kamala sholat ek sempurna ni sholat di tekotno fi ala ya rifu in dalam yinta orang ngawurwi sopo aku ya orang ngawur iman ing wong ala ya minum ka ing atas ya arah tengene aku ya wa shimaliman arah kiwane aku ya iku aku ya nekotno bahwa sholat itu sempurna kalau mereka tidak mengetahui siapa yang di kanannya dan siapa yang di kirinya. Wa kalano sopo ibnu umar sholat ibnu umar rulaanhum aikulah yada ikuran inggalno sopo ibnu umar fi maudi sholat ing dalam bangunan sholat orang ninggal no mushafan ing mushaf wala saifan lan ora pedang ila naza'ahu kusobo nyopot sobo ibnu umar hu ing saifan nanti ada pedang ning goni bangunan sholat ini dipirekno dicopot begitu juga ada orang mushaf yang dipirekno ning bangunan sholat ini wala kitab lan orang ninggal no ing kitab ila maka kecobo kitab ya surat ya. Wala kitab lan orang ninggal lo ing kitab maksudnya surat ila maka kujung busek sobo ibnu umar hu ing kitab nah, surat yang ada di bangunan surat itu dibusek ya jadi direkno juga kola wa amal besite wa amal asbabu anamu tayi berapa sebab al batina tukang batin kalau tadi sebab sing dohir sing khorij ya sebab sing khorij sing dohir wa amal asbabu an mung taibra sebab batin kang batin fa ya mongko iku ta asbabul batina iku syatul luwih berat mergo piye kok luwih berat sebab sing batina fa ina man mongko sune wong tasya'abat kang dadi ka cabang-cabang bi kelawan man al mongko pira-pira sejo fi audiyati dunya ing dalam pira-pira jurang dunya wong sing sejane iku ka cabang-cabang ing dalam pira-pira jurang dunya yo mikire ngene mikire iku mikiri macam-macam lah. Iku layan kasir ora dadi karingkes fikro apa pikirane man ta syabat. Fi fanin ora karingkes pikirane ing dalam fan wahidin kang siji. Balaya zalu bali ora kisir-kisir apa fikruhu. Yatiru iku miber apa fikruhu pikirane dia miber. Min janibin saya ara-ara siji la janibin tumeka marang ara-ara kang meneh. Wa ghuddul basari utahe ngremna peningal layuni iku ora nyemugi napa wudul basari ing manta syabat senajan merem salate ya pikirane melayu kemana-mana dadi ora faedah yo merem barang iki wudul basari uteng remna peningal
iku la yuri ora nyebuke napa kudu pasang ngrene peningali ing mantasya abad. Mergo piye fa ina mama kosane perkara apa akan tumi bapa mafil kalbi dalam ati mingko blu sain sedurunge kudu basor karena perkara sing masuk di hati sebelum dia ngrene peningal iku kafe niku nyukupi disyukuri marang ngkolno nungkolno mantasya abad tadi. Fahadha torikuhu ayal dan nafsa kohron fahadha maka utaiki mantasya abad bihi alhumum torikuhu iku utawi dalane hadha dalane hadha untuk nambani ati ku fahadha maka utaiki mantasya abad torikuhu iku utai dalane hadha iku ayal utaiku yento nolak sopoman utawa nyentuh balik no sopoman anafsa eng kohron ilafai maya profi sholat ayar udah nyentuh balik no sopoman anafsa balik no eng nafsu kohron pelan paksa di balik no nafsu ini kesara paksa ilafai mima marang mahmi perkoro ya kerokang mocong sopoman hu eng mahfi sholat ya dalam waktu sholat waya sekolah lain tanungkol no opo sopoman hai nafsu bihi kelawan fahmi maya krohu anu werihi sangking liane fahmi maya krohu kola wayu inu hulan ulungi hu eng kon kono manta syaabat opo sing nulungi wayu ilan ulungi hu eng manta syaabat ala dalik ngatasi mengkono mengkono fahmi maya krohu fi sholat opo sing nulungi ayas ta'idda lahu apa itu? Ayas ta'idah apa itu? Nyawisno sobat siman tasya abad lahu krono arai fahmi maya krohu oleh nyawisno koblat takrimi yang dalam sederungnya takbilatul ikhram wayu inla nulungi hu iman tasya abad ala zalikan nulungi maram kono kono fahmi maya krohu fi sholat ayas ta'idah apa itu? Nyawisno sobat man tasya abad lahu krono arai fahmi maya krohu oleh nyawis no koblat takrimi indah senita bilatul ikhram iya caranya bi ayu jadi daga merintah menyari-nyari sopaman tasya abad ala nafsi ngatasi awa iman tasya abad menyari-nyari fikul akhirat yang iling akhirat dari sebelum terlalu ikhram iling akhirat wa mau kifal munajati lan wa mau kifil munajati lan iling marang mau kifil munajat panggonan lereni munajat berbisik kelawan Allah wa khotoril mukomi lan eling marang khotil mukom ngawatir naik mukim mukim bina ya da'ilah ing dalam rasanya Allah subhanahu wa ta'ala bahwa utai Allah iku al-mutari utat kang mirisani kuala rahmatullah ta'ala wa yafruwa lan itu ngosong no sopoman manta sya'abat kolbu ing atini manta sya'abat kuala rahmatullah ta'ala tafri ya wa yufarrigo wayu farigo lan ento ngosong no sapa manta syaabat wayu farigo lan ento ngosong no sapa manta syaabat kalbu ing atine manta syaabat qobla takrimi ing dalem sunnah tabrotul ikram bi salat iklan salat atine dikosongno amma sing perkara amma sing perkara qala Allah taala amma sing perkara ilmu kang amma sing perkara ilmu kang mentengno apa mahu ing manta syaabat fala yatruku mongko ora ninggalno sapa manta syaabat dinafsihi rono awa iman ta sahabat orang ninggal no syuhulan yang berkoro kanung kolno yal tafi tukang noleh ilahi marang syuhulan khotiru apa kerentak iman ta sahabat khotiru apa kerentak iman ta sahabat kuala da'u sahabat Rasulullah salam ismana marang sahabat Utsman bin Abi Syaibah da'u ibi kanya nabi marang sahabat Utsman bin Abi Syaibah ini istune ingsun nasi itu ikulali ingsun an aku lah ingin tong ucap ingsun laka marang siroh mengucap an tukhamiro yang tanutupi siro al-kidro yang kendil ala zikang fil baitika yang dalam omah jadi aku lali untuk aku lali berkata kepada kamu supaya kamu menutupi kendil sini omah fainahu mongko sedunia kelakuan ikulah yang bagi ku rasa hijau pahi aku nabu yang tak ada fil baiti ku yang dalam omah saya ada ke suisi-suisi ya sebulukan nukul nabu saya anak saya menusuh an sholatim saya sholatim nas jadi
Mergo ora sejo ning ngomakno sesuatu sing iso nungkono marang manungsa saka salate kaya dene kendhil lur ditutupi juga dadekno pikiran iku dadi ketumpul. Nah, dadi yo ditutupi sik. Nah, ditutupi sik lampu dipateni, geni dipateni. Kadang dadekno pikiran iso salat dipateni sik. Fa hadza tariqu taskinil afkar. Fa hadza moko utahe iki Eva jamu kau teh iki apa? Kalau rumah Taala, ayarut dan nafsa, kohron ilafah maya profesor atau isyolah saat itu sih, ikut tapi ikut taskil afkariku dalane ngeneng no piro piro, atau nganteng no piro piro fikir. Iku dalane ngantengno utawa menengno pira-pira pikiran. Fa ing kana layas kuno, mongko lamun ana apa kelakuan iku layas kuno ora anteng. Apa hawa iku afkarihi apa pira-pira obah-obahe pikirane mantasya abad biada dawa iklan iklan obat al musakini kang nenangno pikiran. Nek obah-obahe pikirane dengan obat ini kok tetap ora gelem anteng, padahal obat ini sudah dadekno anteng pikiran. Maka fala yunjihi mongko ora nyelametno hi ing mantasya abad. Apa ilal musilu apa kejaba musim? Apa kejaba obat urus-urus? Jadi nek diobati kanthi obat penenang kok tetap orang tenang, obah-obah pikirannya mantasya abad tadi, obat tadi bukan menenang no. Ayarudda an-nafsa kohron ila firmayakro. Maka ya, diubati karo urus-urus. Fala yinji mongkola nyalmatohi mantasya abad ila musil apa kejobo obat urus-urus ala tingayak maukang medot apa musil madadak da'i ing bahane atau sumberi sumbre dak penyakit min makil uruki sanging piro-piro jerune piro-piro otot wawa utai musil obat urus-urus apa iku ayang duro fil umuri syarifa syair anidil qalbi iku ayang duro ento angan-angan sapa mantas abad fil umuri ing dalam piro-piro perkara asyarifa dikangi ngono asyagila dikano kolno anidil qalbi saking ngadirno ati wala syakalan orang mama iku maujud anak sedini umur asyarifah iku ta'udu bali apa umur asyarifah ila muhimmatihi marang biro-biro perkoro marang biro-biro biro-biro kepentingan iman ta syahabat wa anak sedini mungkono umur asyarifah inama sholat yang sedini dati apa umur muhimmati ni biro-biro perkoro kang penting li syahawatihi kedui biro-biro syahawati iman ta syahabat ya fayu kwa fayu akibu mongko nyiksa sohuman nafsahu ing awa iman bin nuzui kelawan jabut uto ninggalno kelawan jabut uto ninggalno antil kasyawati sengkum kono syawat syawat-syawat tadi harus dijabut ditinggalno disiksa kono awai wakot itil kal alai kilan kelawan medot mengkono-kono piro-piro cantolan fakulu mamakotis kabani perkara ya suhulukan nungkul nungkul mahu ing mantasya abad an sholati nungkul nasain sholati mantasya abad fawa maka ikutai kulu mahi suhuluhu ikuti tutinihi iku perlawanane agamane mantasya abad wajundu iblis alan iku bolo tentarane iblis aduhi rupane musuhi mantasya abad ya fa'im saku adoru alaihi maka utai ngeker mahi suhuluhu an sholatihi iku adoru lui mudoroti alingasi mantasya abad min ikhroji timbang etokno ma yaskulu fahim saku mongkau tengeker ma yaskulu an sholati iku adoru lui mudoroti alingasi mantasya abad min ikhroji timbang etokno ma yaskulu fahim takhol naisi tokno akhiri fahim takhol nasu mongkau selamat utau ucul utau selamat sawo mantasya abad min usahim ma yaskulu ikhroji timbang etokno ma yaskulu kama kaya perkara ruya akan diriwetna apa marupane maruya anas ini kanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam lama lah bisa iku yang dalam semasa ini nganggu sama kanya Nabi Al-Khomiso ta'eng dodot khomiso alati kang ata kang paring atau kang teko
alatika atakan tekohu ing mengkono Kanjeng Nabi biya kelan khomiso sapa Abu Jamin Pak Abu Jam walih lan ing atase khomiso alam utawi seret-seret utawa gendero wasala lan salat Kanjeng Nabi biya kelan khomiso ketika Kanjeng Nabi nganggo baju khomiso yang diberi oleh Abu Jam di mana baju khomiso iku ana seret-seret wasala lan salat Kanjeng Nabi biya kelan khomiso. Nah, setelah ngono nazam mongko nyopot sawu Kanjeng Nabi yang khomiso pada salate dalam sabatane salat Kanjeng Nabi langsung dicopot setelah salat baju khomiso. Waqala dawu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam izhabu budalo sira kabeh biya kan khomiso ila Abi Jamin marang Abi Jam. Kono balekno nang Abi Jam batu baju khomiso iki. Fa ina mongko istune khomiso alhadni ku nglalekno apa khomiso. Ni ingsun anifane dalam zaman kang parah. Ngelalekno an salati sing salat ingsun iki ngelalekno mau aku sorot nganggo baju iki ora konsentrasi. Waktu ni lan teko sira kabeh ni ingsun biang bijani ati Abi Jamin kelawan dodot polose Abi Jamin. Ijono sing polos wae kelawan dodot polose Abi Jamin. Soal iki ana seret-serete aku ora konsentrasi ngelalekno nang aku. Ijono sing polos. Wa amara lan perintah sapa Rasulullah salam pita siti syirokin ali iklan kenyar-kenyari serampate terumpai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi perintah kepada sahabat supaya serampate di nyar-nyari serampate terumpah. Setelah ngono terus sholat tetap ningali Kanjeng Nabi marang serampate terumpah ini serampate terumpah itu mana tuh karga mirsani Kanjeng Nabi ilai marang syirokin alihi fi sholati dalam waktu sholati Kanjeng Nabi izkana krono nama syirokin alihi rono ono pusiro kon ali jadi dan anyar. Karena ono fa amar engkau perintah Kanjeng Nabi ayan zain toh nyopot Kanjeng Nabi nyopot sirok minha saking nakli yes copot serampat itu dari terumpah wayarudda lan balik no Kanjeng Nabi asyiroka ing serampat al khaliqo kang amoh terus serampati sandal sing wis amoh kon masang maneh sing anyar dicopot nganggo ngono waya rudalan balekno sapa Kanjeng Nabi asyraka in salamat al khaliq kan amo wa kana ono sapa Kanjeng Nabi iki jenenge obat urus-urus iki dadi membuang apa yang dadekno ketungkol itu dibuang apa yang dadekno ketungkol dibuang obat jenenge sing dadekno ketungkol HP HP ini wis dibuang ngono ae. Baik ini dibuka. Wakana ono Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qadi taza ngono ya. Qadi taza. Naklah. Ofi batin usah qad ittakhadha. Qad ittakhadha teman-teman ngalap suruh Kanjeng Nabi. Wakana ono Kanjeng Nabi sallam qad ittakhadha teman-teman ngalap suruh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngalap senalan ing terupah. Jadi Kanjeng Nabi ngalap terupah maksudnya yo apa tuku apa terupah anyar. Fa ajaba mongko gawono ing Kanjeng Nabi husnuha apa bagus senalan. Wah, bagus sih. Fa ajaba mongko gawono ing Kanjeng Nabi husnu apa bagus senalan fa sajata mongko sujud syukur sama Kanjeng Nabi. Di satu tumbas terupah anyar. Wah, apik Kanjeng Nabi senang terus sujud syukur. Fasa jata mongko sujud syukur Kanjeng Nabi wa qala dawu Kanjeng Nabi tawadhu insun li rabbi marang pangeran insun azza wa jalla aku tawadhu marang pangeranku kailah yang utani drapun ora bendoni sapa Allah sapa rabbi ne insun aku sujud syukur mongko tawadhu marang pangeranku agar ora dibendoni pangeranku aku marang ngono suma kharaja kare-kare nias Kanjeng Nabi biya klan go naklan sing anyar iki. Fadafa'a mengko marekno Kanjeng Nabi haing naklan ila awali sa'ilin marang kawitane wong kang nyuwun laki akan tetemu sapa sa'il hu ing Kanjeng Nabi terus diparingno dadak terubah anyar iki oleh Kanjeng Nabi kepada kawitane wong sing nyuwun sing ketemu Kanjeng Nabi. Suma amaro kare-kare perintah Kanjeng Nabi aliyani sahabat Allah anu ayastari eno tuku sapa Sayyidina Ali lahu krono Kanjeng Nabi naklaini ing terubah loro rubah loro siptiyata ini ngono ya siptiyata ini kang basa sipti
Tiada ini dulu tu bakor alati tu senau mina ani al kulit sapi sing dibikin terumpah itu. Sipti ada ini eng terumpah sipti loro. Terumpah sipti itu sipti ini tu dulu tu bakor alati tu senau mina ani al kulit sapi sing dibikin terumpah. Jadi maksudnya terumpah sing sokok kulit sapi. Sipti ini eng terumpah sipti loro terumpah sing sokok kulit sapi. Jardawa ini kang ora ono rambute karune, jadi polos ora ono rambute. Jardawa ini kang ora ono rambute karu. Fala bisa mengko nganggo Kanjeng Nabi huma ing karune nak laini. Dadi ora patoe apik iki nak laini. Fala bisa mengko nganggo Kanjeng Nabi huma ing karune nak laini. Sipti ate ini. Titik. Wa kala ono sapa Kanjeng Nabi salam fi ati ku ing dalam astane Kanjeng Nabi khotamun. Wakalan ono sobo kanjeng Nabi salam via tigo in dalam astane kanjeng Nabi khotamun utai ali ali min zahabin sangking emas qobla tahrimi in dalam sungi tikharam no emas. Jadi pada waktu emas belum tikharam no kanggo wong lanang kanjeng Nabi memakai ali ali emas, memakai ali ali emas. Nah, terus kanjeng Nabi khutbah wakalan ono kanjeng Nabi alam mimbari iku ngatasi mimbar wakalan kanjeng Nabi alam mimbari iku ngasih buru mimbar. Faro mau mongko buang sapa Kanjeng Nabi khotam. Ala limas mau terus dibuang. Faro mau mongko buang Kanjeng Nabi khotam min zahabin. Wa qala dawu Kanjeng Nabi syahrulani nungkolno ne ingsun apa hadza iki khotam. Wah iki mengganggu saya iki. Gak konsentrasi. Syahrulani nungkolno ne ingsun apa hadza iki khotam. Bagaimana nungkolno? Nadratun taisa peningalan iku ilahi marang khotam. Wa nadratun taisa peningalan iku ilaiku marang sira kabeh. Dadi kadang aku ningali khotamku. Kadang-kadang aku ningali kowe. Dadi ora konsentrasi. Kadang aku ningali kowe pada waktu khutbah. Kadang-kadang aku ningali khotamku. Dadi ora konsentrasi aku. Mesti nek khutbah kan ningali hadirin. Iki yo ningali marang khotam barang dibuka iki. Waru ya diriwetno apa ana batul khatasune sawabul khairu salat-salat sawabul khair. Fi khaitin ing dalam kebun wa filan iku ing dalam khait kebun syajarung tewit-witan fa jaba mongko nyenengno utawa gawokno mongko gawokno utawa nyenengno ing aku tolka apa dupsiun apa manuk dupsi kala Allah taala dupsiun apa manuk dupsi toro kami ber apa manuk dupsi. Fisa jari in dalam wit-witan ya tamisu ale nuprih apa dupsi makrojan ing makroj panggunaan metu barang dupsi iki mibering wit-witan golek panggunaan metu diawasi wae karo Abu Tulkha fadba amangka ngenotakan buri hu ing dupsi basoro peningali Abu Tulkha saatan in dalam mongso suci summa barang ningali marang dupsi waktu iku sejang sholat Abu Tulkha tumala idri tumala midi gari-gari orang ngawri sobab dulkah kam ingpiro sholat sholat sobab dulkah sampai akhirnya lali oleh pirang rokaat oleh ku sholat ini mereka apa jenis ku terganggu karo dupsi ditinggali ku mau Allah rumah ta'ala tumala midi gari-gari orang ngawri sobab dulkah kam ingpiro sholat sholat sobab dulkah karena setelah sholat selesai terus lapor yang kaji Nabi. Fadha karam kono terus sapa butul kah nutul ya Rasulullah wa Rasul sallam ma ing perkara asaba kang kenane apa mahu ing Abu Tulkha bayane ma asaba min fitnati bayane fitnah bayane fitnah ya rupane ke fitnah karo dupsi ku sing ngiber ning kene wititan ning kebun semaka ala karga da Abu Tulkha ya Rasulullah Rasulullah wa sadaqatun langsung ngono minangka tobat iki. Ya Rasulullah huwa utai khait kebun mau sedakoton iku sedakon pun kalau sedakono kalau makasno kebun iku fadok mau nyalaino panjenengan hu ing khait khait susu ita in dalam bangunan sita ngerasara panjenengan terserah panjenengan nanti suka akan sinten kebun iki mau kalau sedakono nah ini jenengnya obat urus-urus ya jadi bedol lagi khait kait itu sita ing dalam panggonan ngersakno panjenengan. Kala wa an rajulin akhor saking tinetes sing ulana kang oneh.
anahu opastuni rojul akhor usola sholah sabur rojul akhor fi ra'idin indal kebun lahu kang kedui rojul akhor wanahlu mutawakotun wanahlu tewit kurma iku mutawakotun ku dikalungi bisa maria klan wawane nahlu wit kurma wakeh wawane sampai kayak kalungan wawan wanahlu tewit kurma mutawakotun ku dikalungi bisa maria klan wawane nahlu orang rojul sholat yang kebunnya dia wit kurma niku buhai wakeh panadara mungkau ningali mungkau ningali sopa rojul ilaha marang nakhlu sing wae akeh iki fa jabat mongko gawe napa nakhlu ing rajul walam yatilan ora ngerti sapa rajul kam impiro salat salat sapa rajul sampai ora ngerti pirang rakaat lek salat iki areng ngono fa ta karo mongko nutur sapa rajul zalika mongko mau nazara ilaha fa jabat huyu li Usman marang sahabat Usman fa zakar mutur sapa rajul zalika mongko nadoro ilaha fa'ajabatu walam yatrikam sholat di Usmanah masyarakatullah huwa kawalahan dawu sabarajul huwa utai kait kebun sodakotun iku sodakot untuk sodakot kebun kulon iku iku dati no fitnah fa'ajal mungkut dati seakan panjang dengan sahabat Usman huwa kait fisabilillah yang dalam dalannya Allah Azza wa Jalla barang musti sodakot bagus sabilillah fa'ajal mungkut dati huwa kait kebun tadi sabu Usman sawat Usman bi khamsina alfan kelawan 50 apa nek alfan ewu payu didol payu 50 ewu kalau didol payu 50 ewu dinar ini ya nanti lo pirang-pirang juta ya gara-gara sholat gak khusyuk disini dati nora khusyuk didol bi khamsina kelawan 50 apa nek alfan ewu dinar fakanu yaf'aluna zalika maka ana sapa ulama salaf iki yaf'aluna agawi sapa ulama salaf zalika mungkon-mungkono mau sedakotun apa yang mengganggu salate disedakono yaf'aluna agawi sapa mungkon ulama salaf zalika sedakotun qotan karo medot lima dadi fi marang bahane mikir-mikir wa kafarat tangan karo kafarah lima kafarah lima kafarah ngelebur lima marang perkara jaro kalu mak apa mabe ne macaro minungso di salati cacate salat wa hadza wa dawa wa hadza utawi iki sedekah iku sedekah ono apa yang mengganggu di jalo mengganggu salat di sedekah ono wa hadza utawi sedekah wa isi hadza iku adawa iku dawa iku adawa iku obat alqomiu kang ngeremuk alqomiu kang ngeremuk lima dadil ilati marang bahane penyakit walayuni lan orang yang mungkin apa harus alian sodako disimpen aja tetap bisa mengganggu ya walayuni lan orang yang mungkin apa harus alian sodako tadi berat nih sodako no yo enak barang raya enak barang kau kebun itu sodako no yo gimana iman ya berat walayuni lan orang yang mungkin apa harus alian sodako tapi ulama-ulama salaf tidak iman ya karena ngerti manfaat sholat yang khusyuk itu sangat bermanfaat. Luwe larang timbang kebul ya. Salah sing khusyuk luwe larang timbang kebul. Fa amma mamang kana pun te perkara zakarna kanu tersawu kita hikmah. Bayane ma zakara minat talatufi. Bayane ngalus pitas kini kelawan ngantengno pikiran warotilan balekno pikiran ilaf yang mizikri marang maha mizikir zikir yang dibaca ketika sholat wa amma fa amma mazakarnahu fadhalika moko iku utai mazakarnahu fa amma fadhalika moko iku utai mazakarnahu yang fa umma fa'ati wa dhalik fi syahwati yang dalam berapa syahwat ad-do'ifati kang apes iku manfaati pada syahwat sing do'ifah wal himami an piro-piro himah sejo alat tiga alatas guru kang koran mukul nopo imam ilah kawasil kalbi kejobo piro piro pinggirane ati. Jadi tadi keterangannya telah saya sebut tadi ku manfaati untuk syarwat yang doiva dan hima sejo sing koran mukul marang kecuali kepada pinggiri ati dok. Fahamah syawat tu makan mukti syawat alkohol tu kang kuat. Adapun syahwat sing
kuat. Syahwat sing kuat al-murhiqatu kang ayil muksiro kang angel angel dibuang iki amwa syahwat mangan uti syahwat al-qawi tukang kuat al-murhiqatu kang angel ayil muksiro kang dadeno angel al-murhiqatu kang dadeno angel iku falaya fa'u wa ikra manfaati fi ayil syahwat qawiyah atas kinu apa ngenengno pikiran bala tazalu balik ora kicir-kicir sira tujuh tiga iku narik siro haing syarwa kawiya waktu tujuh tiga kala narik apa syarwa kawiya kain siro tumatang libu kari-kari ngelindih apa syarwa kawiya ngelindih kain siro watang kau tila dati tutup apa jami sholati kau apa sekabani sholat siro dati tutup sekabani sholat siro fi syuril mujadabati yang dalam ketunggul tarik-tarian karo syarwa kawiya fi syuril mujadabati yang dalam ketunggul tarik-tarian karo syarwa kawiya. Wa misaluhu utai contone suhril mujadzaba iku rajulun iku wong lanang tata sajaratin kang endal ngisor wit-witan aroja kang arepno sapa rajul ayo suwe ento bersih lau kedue rajul iku wong pikirane rajul dadi ana rajul salat ning gone ngisor wit-witan kepingine iso bersih pikirane ora duwe pikiran macam-macam. Wakana kan ono waswatul asofiri awo piro-piro suarane piro-piro manuk emprit sing ninggone wit-witan tadi iku tusawisu wakana kan ono waswatul asofiri awo piro-piro suarane piro-piro manuk emprit tusawisu iku nyampur awo aswatul asofir aling atase rojul falam yasal makora kisir-kisir sabar rojul iku yutiru iku yutiruha iku ngiberno sabar rojul ha ing asofir piko sabatin kelawan kayu fiati dalam tangane rajul dadi urung salat iki rajul kepengin tenang pikirane dia berada ning isore wit-witan kepengin tenang pikirane bersih lan ing wit-witan iku kaya manuk emprit swara nemak mbibeni iso ganggu dia dia selalu usaha untuk ngiberno ngusak marang manuk emprit mau karo lawan kayu piko sabatin kelawan kayu fiati dalam tangane rajul waya utu lan bali apa sapa rajul la fikri marang pikirane rajul terus iso mikir konsentrasi barang lagi sedih lu mikir konsentrasi balik ne man umprit fata utu mongko bali ala asal pura-pura man umprit bali nikone wit-witan tadi bersuara gaduh sampai mengganggu pikirane rajul fata utu mongko bali apa asal pura-pura man umprit waya utu mongko bali sapa rajul ila tanfiri marang ngusak ngusak manuk umprit piro sabati kelawan kayu ngono iku terus-terusan bolak-balik wis barang mirip iso pikirane jernih maneh kasil teko maneh manuk umprit fakila mugo diucapno lahu marang rajul inna hadza asiru sawani rajul iki berarti asiru sawani tawanane sawani. Fakila mugo diucapno lahu marang rajul apa sing diucapno inna hadza sedene iki rajul iku asir sawani iku asir sawani iku asir sawani iku tawanane sawani wa fi batin usah sayrus sawani sayrus sawani niki masalun fi kulli ma la samadzal fi harakati wa in akharu ka awali la yazidu wa la yanqus iki kala masal pada semua perkara sing ora ana uwohe ing dalem obah-obahe sayru sawani berarti usah sari sayru sawani lemakune sawani fakila mung diucapna Allah marang rasul apa sing diucapna inna hadza sunniki rajul iku asiru sawani Hola.
sawah niku dawlab allazi yaturu bil ma cinontro sing ngubengno banyu dadi mubeng mergo banyu dadi dawlab allazi yaturu bil ma cinontro sing mubeng kelawan banyu iku sawane dadi muter wae ngono mate inna hadza staniki rajul iku sair sawane iku mlakune sawane kira-kira cinontro aidawlab allazi yaturu bil ma cinontro sing mubeng kelawan banyu dadi muter wae gak ana rampunge ya ora iso mencapai ke tempat yang dituju ya amen di tempat itu saja muter wae nek asir sawani tawanane sawani nek asir sawani tawanane sawani daulam dadi fibatin usah iku sing sing munasabe sayru sawani fibatin usah dadi sawani iku daulam alladzi yatur bil ma cinontro sing mubeng kelawan banyu. Kalau fala yang fau, di bawah. Walau yang kau tahu, lo orang jadi pedot. Sopo rojul, jadi rojul mau orang jadi pedot ya tetap. Apa sih ini pikirannya terganggu terus oleh aswatul asofir. Wong asofirnya digusak kersil balik nih. Terganggu mana? Digusak balik sul balik nih. Jadi yo, gak rampung. Fain arata mongko ngolane mongko lamun ngarepno sira alkhalasa ing slamet nek kepengin slamet dari gangguane manuk emprit mau yo fakto mongko motongo sira sajarata ing wit-witan potong wit-witan manuk emprit ora bali neh fakadzalika mongko ya dene mongko-mongko fakto asajarata fakadzalika dene fakto asajarata sajaratu syahwati utai wit-witane piro-piro syahwat idha tasya'abat nekane cawang-cawang apa syajaratu syahwat watafarot atlan jadi ngepang apa aswan piro-piro pange syajaratu syahwat ya injadabat mongko ketarik ilaiha marang syajaratu syahwat al-afkaru apa piro-piro pikiran injadab al-asafir kanko edini ketarik piro-piro manu umprit ketarik ilal asyari marang piro-piro wit-witan wan jiza baduba bilan kelawan koyok ketari e piro apa laler ilal agdari marang piro-piro reget ya nek kepingin orang laler buai regete mau nek bergete jono mau gusak laler sediluk tekon nek sediluk tekon nek begitu juga manu umprit mau nek kepingin hilang manu umprit potong wit-witan semenuko wit-witane syawat nek kepengin syawat ilang potong wit-witane syawate dipotong wa syuhulu utai ketungkol iki atulu dawa apa syuhulu fidaf ya ing dalem nolak asafir dzubab fa ina dzubab mangko sene dzubab laler ulama dzubab iki dalem semangsane ditolak apa dzubab apa mengko bali apa dzubab bab laler iku nek ditolak digusak bali nek wali ajli krana areli ulama dzubab apa sumia diarani apa dubab diarani dubaban ing lar kali dubab itu nalikannya ditolak balik nih ditolak balik nih mulanya diarani dubab fakadzalikam kaya dini mengkono-mengkono kulama dubab apa ketika ditolak balik nih al khawatiru utai pura-pura kerentek kala wahati syawat utai kila pura-pura syawat kathiratan iku akeh syahwat-syahwat iki akeh wa kula malah sithik banget ya khlu sepi alam tu sapa kawula ana sang hadis syahwat wa yajma'uha lan ngumpulno ha ing hadis syahwat apa aslun waqitun apa asal kang siji dadi syahwat-syahwat iki waqi dan jarang sekali wong sepi dari syahwat-syahwat ini nah aki iki dalam garis besarnya dikumpulno dengan satu asal wa jama'u halan ngampulno ha ing ati syahwat apa asal wakidun asal kasih jiwa wa ati asal wakidun hubud dunia iku seneng marang dunya wa zalika uti hubud dunia iku rasu kuli khotiatan iku pokok iskabin kesalahan wa sasu kuli nuksonin lan pandemene pandemene iskabene cacat wa mabau kuli fasatin lan sumber iskabene kerusakan wa manutai sabane wa intawa iku kalempit batinuhu apa anggota batin iman kalau bet ala kubi dunia ngasih seneng marang dunyo kata malah sehingga condong sopaman ilai syain marang suci wiji minasa yang dunyo
oleh condong marang suatu dari dunia maulali yata zawada ora drapun ngalap sangu sopoman mina sangking dunia walali yastainan ora drapun ngalap pitulung sopoman biak lawan dunia al akhirat yang atasi akhirat. Maka waman utai sapane wong iku intowa kalempit obuh batinu buta batinu iman yang atasi seneng dunia sampai dia condong marang dunia ora untuk digawe sangu ibadah ora digawe alat untuk mencapai kebahagiaan akhirat. Ya falayat ma'ana mokojo tamak temen sopaman intowa mau fi antas fuwa indalem intow bersih lau kedui man apa sing bersih ladatul munajat apa ladatul munajat fi sholati indalem waktu sholat. Maka merkofa inaman mokosini uang faria kang seneng sopaman bitunya kelantunya ikulaya frohu ikura seneng sese fa inaman mokosini uang farika kang bunga sapa man bunga bidunya kelan dunya iku lae ora ora bunga sapa man ora bunga billahi kelan Allah Subhanahu wa taala munajat lan kelawan munajat marang Allah. Wa himmatur rajuli utawi himae wong lanang ku makurate ainihi iku sertane pengantenge mripate rajul. Dadi himae wong lanang iku bersama dengan apa yang disenangi. Fa ingkat mongko lamun ana makurate ainihi pengantenge mripate rajul maksudnya yang disenangi rajul. Fa ing kanat mung kalamun ana qurata ini pengantin mripate rajul fi dunya iku dalam dunya insyaallah wong kok kaenggono lama kalata kali pasti ilaha marang dunya hambu apa sejane rajul walakin ma hadza tetapine sertane iki insyarofa lama kalata ilaiha hambu fala yang bagi mongko ora saejo apa ayat ruka apa yento ninggalno al mujahadah ayat ruka apa yento ninggalno sapa wong al mujahadah merangi nafsu warodal kolbilan balekno orang ninggalno ing balekno ati ila sholati marang sholat watakli lal asbabilan yidina berapa sebuah asyakilati kanungkulno fahadha wadjawa al muru fahadha mongkau utawi iki mujahadah radul kolbi ila sholat taklil asbab asyakilah wa ziyadza iku adzab obat almuru kang pahit wali maroroti lan krana paite iki dawa obat istab syaat milang-milang Allahu ing dawa ati bawa mesti milang-milang Allah pira-pira watak wa bagiat nek watak ora gelem milang-milang Allah obat iki wa bagiat antara wal ilatu penyakit muzminatan kali ngelumpuhno wasolan dadi apa ada apa penyakit iku idolan iku angel tambahane kata inal akabir sing sak temene pira-pira wong gedhe iku istahatu padha nemen-nemen iso wa akabir ayu sallu ing ta salat sapa akabir salat rakaat ini kelan rakaat la yuhadisu kali ora cerita sapa akabir amfusahum ing pira-pira atine akabir via indal waktu salat ora cerita bi umur dunia kelawan pira-pira perkara dunia sampai wong gedhe iku usaha tenan, kepingin sholat dua rakaat wae, kanti khusuk ning waktu sholat iki atine ora cerita tentang urusan dunia, orang rentekno marang urusan dunia. Lha iku kepingin usaha ngono, sholat dua rakaat saja. Tapi fa ajazu mongko apes, sapa akabir andalika saya mungkin kuna ayu sholat rakaatin la yuhadisu afusahum. Fa idzan mongko nalikane ajazu, akabir saja ajazu. Lamat ma orano nggon lamat ma orano panggonan kemecer iku maujud fi dalam la yuhadisu anfusahum fiha fi umuri dunya li amsalin kote pura-pura semadani kita dadi akabir saja ndak bisa apa mene koyo wong seperti kita yo tambah kangelan api salat dua rakaat kanti ora ono pikiran urusan dunya minggu ini sholat mau hati ini orang ngerti ke dunia itu kangelan ya kan gitu ya walai tahu sal walai tahu lan meno-meno kelakuan iku sulima iku diselamat no lana krono kita minah sholat disayin sholat opo sini diselamat no syatru apa separuh sholat ya muka-muka wai separuh ini sholat kita diparingi selamat aw sulusu auto sepertelone sholat diparingi selamat minal waswas disayin waswas li naku nadrapun ono sobo kita miman kesengase wong khola toka nyampur sobo man amalan sholikan ing amal soleh wa kholan amal kamu nesain kang oleh lumayan ya no api ya no elai
supaya kita iki termasuk wong sing nyampur ngamal soleh lan amal ya sing elek, daripada ngamal elek kabeh. Apa amal soleh murni kuangelan dengan kecampuran sidik-sidik sing sayi'ah. Ya, karena itu setelah sholat ya istighfar. Mau istighfar setelah sholat, mau istighfar. Dan sholat itu api. Nah, kenapa sholat kok istighfar? Ya karena ini. Karena orang khusus, orang konsentrasi, orang khudul kolbi barang itu adalah dosa. Wala jumlah tinggal si gemblengane dawuh fahimatul dunia wahimatul akhirah fil kolbi. Mongko utawi sejodohnya lan sejodoh akhirat fil kolbi dalam hati iku misul ma'iku madani banyu aladikang yusob bukan disokan apa banyu fi kodakin in dalam mangkok mamluin kang kebak fi kholin klan soka itu sejodohnya lan sejodoh akhirat ingin hati iku podo karo banyu sing disokan ingin mangkok sing wis kebak karo coka. Nah, ini banyu sing disokan mangkok, mangkoknya kebak karo coka. Ayo fakum bi kodri mayat hulu monggo kelan kira-kira ini perkara yang 10 kamancing apa mafiin dalam kota akhir bayani minal mai banyu dengan sekedar banyu yang masuk ke mangkok mau ya kruju metu minu song kodak apa si metu minal kholi apa setengah sahih coka maka coka akan keluar sesuai karo banyu sing melaku lama halat halih pasti walai samianan ora kumpul apa banyu lan coka walai samianan ora kumpul apa banyu lan coka begitu juga himmatul dunia oleh sekumpul karo himmatul akhirah oleh sekumpul yang hati kayaan Allah.